lahai kono-kono teng Jalma kang Biswarno kang saking negari Margomulya. Dasar negari Margomulya ingkang winastan panjang punjung pasrikir lo jinami Gemah Haripah Kertotetera Harjo. Panjang sekarang boput katanya punjung tegesing luhur kamu bawani pasos samudra ukur kangarani gunung Pranyoto yang Praja Margomulya ingkang ngungkuraken papan pegunungan mengenake marang Persabinan anyelenake binawi mangku marang Bandaran Agung. Tuas ingkang sarwa pinandur binawi tegese murah kang sarwa tinuku kemah kang lumaku dagang siang pantarane latri datang ora pedote labetan ora pasang solo margi ari padahal kang menteng kang sangya beboro jejelapet abang cepet tepung tarikis papan liar ketinggal rupang mung saking rahal dari projo kalau saya teguh para raja para kaulung padusunan sambil tentrem atine nungkul pangolah ing pepamen kang samengyo ingon kedus sapi titik iwen tanono kang sambil cinancangan kalau siang gelareng tangunnya nyentuh suruh tuduh balik suara-suara marang kandangnya dewi para mantri bupati Wijaksana Rupati Pambung diputus kalau wajib anglah projo ambil digawa mangruh bareng nawe jero pramila kena bebas saake panyata cara priman kita nono pedote sini getang mergi kondo batu ingang sinarita nyedal ing pasir Banjawi bener sita lampeng taksi garuda ingkang mandat saking kayangan Suraloyo ingkang kaderal dening putu kembar sekawan catai kesami mereka berserondong sama Kinodro sandarane kini saking Mandro ya Mandrene Puspito bener sita lampeng proyek taksi garuda tapi lekor pating pencelok kadoki banteng Solo sambil lulung Pedairo